Para Pandhawa myoku mulung nyoku mulung mangungsir para sataku Rawa Nun mangke Kaka Prabu Indrawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna nyuwun pangapunten sadaya lepat ipun ingkang rayipun Darma Kusuma ngantos kula randhat ngen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati malah sakmenika nampi pisawanipun anak kuling Randu Gumbala pun Bambang Antasena Kaka Prabu jagat pangestu wayah Bathara jagat janur gunung kadingaren sawanipun Antasena yayi kadangu aja nyata mriku putra paduka ing Randu Gumbala Kaka Prabu inggih Antasena padha kinantenan karaharjan saksuwan munggirat majaku pamujine Pakde Darma Kusuma ya De sowan kono ngersaning para punden Pandhawa ora walangan swiji apa aku ngaturke basaku katura De ya Antasena tak tampa pangestuku wae tampanana heeh tak gegem dadekke jimat Antasena padha kinantenan karaharjan suwanmu Pakde Kresna lengganing kene iya wah Kakang Gatotkaca mau sowan ning Ndrawati lho Dik wigatine apa ayo midhanget nang ora sampean midhanget ra pirsa dhewe oh ngono ya wah kecelok apa Tir wah Antasena cah kentir Bima cah Bambung Bima lah anu sapa Bapak Werkudara karo wong-wong ngawur selamat sowanmu Tir heeh celok apa heeh Pak sowane anakmu Randu Gumbala ora ana alangan swiji apa bektiku katur ya Pak yo pakai suku Tampanono le
tak gegem ndadekke jimat. Boleh ditimbal iki basa. Aku ki ora iso basa lho, Pak. Mergo aku ki anake sampean sing tus, anake sampean ki aku. Mula aku ya maklum lumrah nek ora iso basa. Lah sing kudune ditakokke iki malah Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja kae. Ana sampean ora iso basa kok Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja kok iso basa. Engko gek kudu tes DNA. Menengko. Ya wis, Ora meneng idak. Lah aku arep matur kok kon meneng ora. Dik, Antasena kepiye? Anane sowanku iki ora saka karepanku pribadi, Dik. Ning aku sak mengko diutus lan aku nampa dawuh kakekne Semar Badranaya yen to aku kudu sowan ning negara Ngamarta. Lah, apa wigatine? Rikala semono kakekne Semar paring dawuh karo aku. Aku kinen nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Munggo apa to wigatine lan pusaka arep digunakake kanggo apa? Kakekne Semar butuh syarat serana pusaka iki wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada malah kepara sak pendawane kon rawuh ning Karang Kadempel. Mergo kakekne Semar bakal nampa wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Kamulyan. Lan kuwi bakal dipasrahke ngersaning para Pandhawa, Dik. Ya jagat pangestu ngara Kaka Prabu kados pundi? Ya. Nuwun mangke. Yayi Prabu, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Menawi turut pamanggihipun ingkang Raka Ndaraka kapasrahaken kemawon jernyatanipun menawi kasembadan Wahyu Kamulyan menika tumedhak tartentu dayanipun badhe sumrambah dhateng kawula sak negari Ngamarta. Nah, kosek, Dik. Apa Antasena? Kakang Gatotkaca prapta ning Ndrawati kuwi arep nyuwun ngambil wujude senjata cakra. Kuwi ya dadi syarat tumuruning Wahyu Kamulyan ngursaning para Pandhawa. Lah iki malah sisandine sampeyan lenggane kene senjata cakra uga tak suwun. Tak suwun ngambil arep tak gawa ning tak sowanke ning Karang Kadempel. Mangkono Antasena. Heeh, Pak Dik. Werkudara piye? Ah, Gusik. Rango. Wah. Bambung. Ngapa, Pak? Nek barep pancen masrahke ning nek Werkudara ora. Lho. Sampeyan ki mung dadi kadange Taruna Pakde Prabu Puntadewa kok sampeyan ora masrahke? Kena mboyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada, kowe iso kudu iso nglangkahi kuwandane bapakmu dhewe. Pak. Srana iki arep nggo kamuktene wong sak negara Ngamarta lho. Ora nggo kamuktene kakekne Semar dhewe lho. Ah, Semar ming gedibal. Semar ki ming wong kere. Semar ming wong mlarat. Ming Ponokawan arep nyuwun ngambil wujuding pustaka. Pak, kena tak rembuke ora? Ah, rembuke nggo sikil. Krewikan dados grujukan geguyon dados tangisan Kaka Prabu kados pundi? Weh lah jagat pangestu ngorwayahu Bathara jagat. Nuwun sewu. Mboten adat saben lho Yayi Prabu, Werkudara kok ndupak kaliyan atmajanipun piyambak menika lho. Langkung-langkung mesti kemawon Werkudara menika pitados kaliyan gegayohanipun Kakang Semar menika ingkang estu luhur. Nanging kenging menapa sagendagan menika kok Werkudara sajak mboten narimaken wontenipun Kakang Semar engganipun badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka menika lho. Wah Prabu, paduka wonten mriki. Ingkang sowan. Nuwun sewu, Pak. Paripaksa kula sowan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca tak tampa. Nggih. Gatotkaca sowan ning negara Ngamarta. Nuwun sewu, Wah Prabu Kresna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Ana wigati apa? Sowan kula menika mboten saking Pringgondani utawi saking Karang Kadempel. Nanging sowan kula bibar saking negari Ndrawati. Kula taliti kula badhe sowan ngersanipun Wah Prabu Kresna lah kok jebul
pangandikanipun Siwa Patih Udawa paduka tindak wonten negaring Amarta. Ana wigati apa? Kula pun utus dening Siwa Semar Badranaya. Kene nyuwun ngambil wujudipun senjata cakra, Wa Prabu. Manus maning jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Gatotkaca, Kula nendham. apa bakal kelakon-lakonmu bakal kaya adimu? Rayi kula sinten? Antasena. Sekawit praptaning negara Ngamarta bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada minangka duta saka Kakang Semar Badranaya. Ning iki mau lagi wae kadangmu Antasena didrupak karo bapakne ya kuwi Werkudara ya karo bapakmu. Merga dianggep Semar kuwi mung wong elek nyolok mripat, mung wong gedhi bal 17. Lah kok arep nyuwun ngambil wujuding pustaka kuwi ra cecak nguntal cagak cebol gayuh ulan muta ngitung lintang. Kepareng paduka ora Bundrawati kados pundi? Semono uga aku ngukui wujude senjata cakra. Aku ingkang ngagungan pusaka iki. Nek kowe arep ora nrimake, sak karepmu, sak tandang gawemu, sak solahmu tak ladeni. Menungso ora tataran. Yo, Prabu Kresna. Lho. Malang kerik. Wis ora kena tak ajeni meneh. Gunane apa Gatotkaca ngajeni karo sampeyan? Ning atase sampeyan kuwi Nalendra titik Sang-Hyang Bathara Wisnu kudune bisa milah lan kudune bisa milih. Gegayuhane Kyai Semar kuwi luhur, gegayuhane Kyai Semar kuwi apik, kepengin matedhake wahyu kamulyan. Kamangka syarate mung nggunake wujuding senjata cakra. Kamangka wis dadi prasetyane Gatotkaca aku sabiyantu karo ya kuwi kakekne Semar. Mula ana perkara apa-apane tak tandangi. Oh nek ngono kuwi arep wani karo awakmu ing Ndrawati. Apamu sing tak medeni? Wiwit riyen satosipun Gatotkaca menika mboten tau tate ajrih kalian paduka. Jalan paduka namung pupunden kula, mila kula ajrih. Nanging sagendakan mriku pun mboten wonten tabeting pepunden karo anak. Samrika namung wontenipun Gatotkaca apa Kresna sing tekaning pati Tiban senjata cakra mati dening aku. Dibano. Apa niki? Ayo kuwi to sing tok karepke. Maksude apa? Ora kowe rene iki arep nyuwun ngambil senjata cakra. Ayo kuwi gawanen. Wah. Tiwas. Bekenengan ra. Wong dipaeka. Dipaidu. Wis kono gawanen aturna ngersane Kakang Semar. Nyuwun pamit. Nyai Prabu, kula wonten dawuh. Kula nyuwun pamit badhe sowan dhateng negaring Mandura. Liripun kados pundi teka sengkan-sengkan rawuh paduka. Nuwun sewu. Kula kok nggadahi rasa pangrasa, nggadahi surasa ingkang boten prayogi tumrap Koko Prabu Mandura. Keparengipun kula suwun Yayi. Anggenipun Werkudara mulasara kalanan pajanipun piyambak, kula aturi misah, Arjuna, kula Koko Prabu tak pasrahke. Nganti cilik Antasena lara gedhe tekaning pati. Sing tak luputke Siadi, ingistaken dawuh. Paduka badhe tindak dhateng pundi? Pun Kakang Laksawaning negara Mandura, Yayi. Ngono lho Pak, ora ngono lho Pak. Pak sabar Pak. Pak sabar Pak, sabar Pak. Wah. Kowe
kowe tanpa palilahe wong tuwa, tanpa palilahe para Pandhawa, kowe gelem dadi utusane Semar. Pak, Semar ki arep nggayuh Wahyu Kamulyan lho. Nek Wahyu Kamulyan sida tumedhak sida ditampa karo para Pandhawa, kuwi ora nggo muktine kakekne Semar dhewe. Ning kanggo muktine kawula sak negara Ngamarta. Ora iso. Wah, bocah kurang tata. Apa pantes kowe dadi anak Werkudara? Ora pantes. Tak kira malah kowe ora pantes urip ning Madyapada. Kakang Mas, Kakang Mas. Ojo diculke, ojo. Wah, jlamprung ojo dipisah. Ojo dipisah. Sampeyan kenging kula imutke napa mboten? Kena kula wilikke apa ora? Oh, kandhane. Oh, kuwi seneni lek, seneni. Iya. Aja kuwatir, ajar. Kocok wae wong tuwa ora. Aku mangkel ngopo-opo ora. Plotroke wae ora. Sabar Antasena. Wah, jlamprung. Arep melu perkarane wong tuwa. Malah sisan diri tak katutke dosane. Lah iki piye saiki? Ah! Ora ono gunane. Wah. Kowe bayi arep melu-melu perkaraku. Nuwun sewu. Kula menika namung pados margi ingkang leres. Kula namung badhe ngemutaken ngelan panjenengan Kakang Mas. Tak kira aku wong lali. Tak kira aku wong ora eling. Wah. Ayo, bilanono cah kendir kae. Bilanono cah kucluk kae. Nek pengen mati saiki. Oh, Werkudara culno adikku Werkudara. Werkudara, kowe tegel karo anakmu, tegel karo Janaka. Aku sing kagungan wujuding pustaka wae nglilake kena ngopo kowe malah ngukuhi wujuding pustaka. Elinga Werkudara, elinga. Wah, mbarep. Mudar kowe. Ora kena ya. Nganti dadak tak jojoki ben gedhe sampean Dik. Iya. Oh, kene wedi karo Pak De Puntadewa ora. Ngerti kene gedhe kok sampean ora. Ora caturan. Duh kena enek saiki. Werkudara Apa? karep lingguh ngendi iki aku? Kebak nggone. Si Adi ki wis dudu bocah cilik meneh. Arak ya kudu bisa milah lan milih. Ora trima. Tenan ora trima perkara apa? Semar mingkire kok arep gayuh Wahyu Kamulyan. Iki ketemu pirang perkara.
Si Adi kena tak elingke apa ora? Ora. Yo. Akhirnya wedi. Mengkrungu wong ngono kok wedi. Iya. Waduh. Kena tenane bajiret. Wis ge apike piye? Werkudara. Apa? Nek si Adi arep ora trima ora apa-apa nanging pun Kakang ikhlas wae. Lan nglilake yen to wujuding pustaka diasta dening Kakang Semar. Arjuna kula tendhawuh. Saiki Pandhawa wis ora sah nggagas kekadangan. Sapa sing ora sarujuk tinggal ngono wae. Piye ditinggal rombongan ku lho. Mula sesuk nang iki aja sok grusah-grusuh nganggo diglejah ora. Bos, arep nendi? Uyuh. Ini iso krasa nguyuh barang ora. Nek ora dingenekke kok ora ndadak nggo geger barang. Antarja iki. Padha kanthi raja sakmratamu, nggerat Atmajaku ing jangkar bumi Antarja. Tansah pinangkawi dadan ring sambikala sowan kula, Wa Prabu ing Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Yo, tak tampa. Gage-gage kesusu sowan mono wigati apa? Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak saderengipun lepat nyuwun diagung pangaksama. Yo, ora apa-apa. Sowan kula mboten saking kesatran jangkar bumi nanging sowan kula bibar saking padukuaning Karang Kadempel. Rikala semanten kula pun dawuh lan kula pun utus dening Kyai Semar Badrana Yayi dening Siwa Semar Siwanayantaka ing Karang Kadempel ing mengangkah badhe dawuh kalan ingkang putra pun Antarja kinen sowan wonten negaring Mandura. Wigatine apa? Lah kok Kakang Semar utusan karo kowe kon sowan ning Prajanegara Mandura? Ingkang wigatos inggih menika kula kinen nyuwun ngambil wujudipun Kyai Nenggala. Wa Prabu, Kyai Nenggala sakmangke badhe pun ginaken syarat sarana tumedhaing wahyu kamulyan. Pramila walih-walih menapa Kyai Nenggala badhe kula suwun ngambil kula boyong wonten ing padukan Karang Kadempel. Iblis lanat. Menungso ora tatanem harus maring jajalanat. Strayali binatang. Antarja, kula wonten paring adhawuh. Kowe iki anak satria kok ora babar pisan ora ana wibawane. Ning atase iki anak Werkudara. Werkudara kuwi sapa kowe ngerti dhewe ta? Werkudara kuwi sapa ngerti dhewe? Panenging para Pandhawa. Kowe iki anak satria dodeng samal digudhuk samaladuk. Lah kok kowe gelem diutus karo piatur kere karo Semar Badrana ya? Lho aku tak takon. Aku tak takon karo kowe. Kekayane Semar kuwi ya nek nyata. Sing diomongke sing diutus karo Semar, kowe diutus kon nyuwun ngambil wujuding Nenggala kinarya syarat sarana tumedhang wahyu kamulyan. Ya nek kuwi tenan, nek Nenggala mung arep nggo kamuktene Semar dhewe, nek mung arep nggo ndurusi kesenane Semar dhewe, kowe sing dadi jol nyawane Antarja. Ayo Sam, Bato. Anggap kowe anak Werkudara aja. Aja kaya bocah cilik, aja kaya tikus. Ayo muni ya. Menungso ora tatanan kowe. Kenapa Semar kok arep mantep payu kamulyane ketemu pirang perkara. Panos maning jajalanat sekretaning bawana iblis lan menungso murang tata bocah ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kowe parat. Lah kok kowe wani arep nyuwun ngambil wujuding Kyai Nenggala? Sawangen iki. Sawangen iki wujuding Kyai Nenggala. Iki to sing arep silih iki to. Estu menika kula aturi masrahaken. Yo, tak paringe kowe tak pasrahke kowe ning kowe wis mati.
Wah. Bocah ora cetha. Ora kena diiman modar kowe ngopo? Gunane apa urip? Gunane apa diopeni urip? Gunane apa diurip? Dasar anak Pandhawa ora pati ditresnani karo para Pandhawa kok. Modar mbok ben. Gawe nek sing apik sesuk. Anggepe apa? Tegel ya men hitungane Baladewa Tegel karo Antarja men. Wis bola-bali. Lelakon Antarja Balela yo ngono. Nanti aku arep mateni. Saiki kelakon manjang kakuwat. Mecah-cah utek. Anak Werkudara kaya ngono kok diopane di. Ajeng teng pundi? Ora o e. Ah, Kresna iki inggih. Sing ngendika nek kula boymen sinten? Ora usah ngono to. Nuwun sek niku kawandane sinten? Endi? Niku wonten wingking panjenengan lho. Sapa? Wonten wingking panjenengan menika kawandanipun sinten? Wandha, apa to ora ana wong mati kok. Niku lho. Niku rak bathang menungsa to. Wah, aja gawe-gawe ah. Iki suket. Pun Kakang saka ngarit. Baladewa kok ngarit. Kok Prabu? Nggih. Kula tak ningali to. Ora kena ngene. Tak omongi. Piye kados pundi? Iki ula. Lho, sawer krowak. Sawer kok sawer krowak munggenan niku. Pun Kakang iki nang alas nemu ula gedhe banget. Cobi kula tak nyumurupi ora. Ora, ayo. Ora kena. Mbok bloko mawon nek niku kandhane Antaraja. Wah! Cobi kula tak nyumurupi ora sah. Koko Prabu menapa panjenengan badhe tegel kanenging putra piyambak? Lho la Antaraja ki bocah ora pati ditresnani karo Pandhawa kok. Gunane apa dhe, Man? Arep nyun ngambil Kyai Nenggala mongko arep diboyong karo Semar, arep dienggo karo Semar. Kok gekek Kyai Nenggala mung arep dienggo Srana sing ora prayoga. Oh, lah panjenengan menika dereng nyumurupi. Urip meneh lho. Wah mau tak gecek ndase tak pedhot sisan men ora iso urip meneh. Nanti kaya mateni ula. Lah kuwi ula tenan. Sia-sia kalih kula. Dumeh kula anak ora pati ditresnani. Panjenengan tegel kaliyan kula. Aku njuk ngapura Antarja. Aku njuk ngapura aku getun tenan. Getun apa? Lah, ngono kuwi undu-unduane ora. Sampun, Go. Ndara. Pandhawa kalih sinuwun, Ndarawati kalih sinuwun Mandura. Iya, Kakang Semar ya. Oh, Semar ya. Wah, gatel banget iki. Diadaku gatel. Nggih ngoten niku sember ngula kaya ngoten rasane. Sesuk meneh aja mateni. Ora. Endi kae mau? Wong tua kecelok kae mau. Sinten? Bapakku. Bapak sampean? Oh, bapakku sapa to? Bapak Werkudara. Lho, isih ajeg to? Isih ajeg tak pecah ndasmu lho, Kong. Bapakku ki biyen ki Werkudara. Tak kira nek salin bapake. Tak kira nek purek terus kek. Ngawur ora ana. Salin bapak. Matur nuwun nggih, Den. Iya. Kakang Semar nggih. Sakderenge Bagong. Pusaka ning dhuwur meja kae balekno. Sakra kamu? Heeh. Nggih. Aku ora butuh pusakane. Sing tak butuhke priyagunge, sing tak butuhke wonge. Sinten iki sing kagungan? Aku. Oh nggih, engko.
Wis tak balekke merek. Ah iya. Ora engko sik iki kok dadi senjata cakra iki kok ana upane iki. Iki pusaka ampul lho Bagong kok dadi kutan sego. Ngapunten. Ah Petruk niku wau gawe mie. Janes. Ora kajen pusaka ampuh kok dicekel Ponokawan kok mah dadi reget ora karo-karuan. Lah untung nama urung tak pasrahke. Lah nek urung malah nenggala kutan sambel barang to. Inggih. Kutan sambel. Petruk apa sing gawe mie ra. Kula mboten butuh pusakane. Kula niku menggunake tembung pralambita. Kula nggunakake jeneng pusakane niku merga kula pekewo nek kula arep ngaturi para bendara, para Pandhawa Sinuwun Ndrawati kalih Sinuwun Mandura. Kersane Kakang Semar kepiye? Kersane Kakang Nayantaka apa? Karepmu piye Kakang Semar? Mang Tambi. Niku pusaka pun kula balekke. Lah sakniki sampean nggih pun rawuh mriki. Lah niki mung kantun sampean nampa. Selak abot kula gawa tanggung jawab niki. Semar pun sinambiran pakaryan kula kudu masrahke wujude wahyu kamulyan teng sampean para Pandhawa ndara. Agene wis digawa wahyune. Andene kok ora ket mau sore. Nek jejer pisan tak nehke wahyune terus bar Bagong. Ndekne kok aku dadak perang karo Kurawa. Nek ngene iki lak lakone ming tlik nggih Den. Ha iya. Gur tlik. Jan mangkel akeh. Tanggap larang-larang wahyune wis digawa ket mau sore. Ngapa to, Gong? Semare lho. Ngapa? Jan ngocewake tenan. Ora ya wahyune iki wis agi wae digawa kok ora. Ngerti apa? Ngerti. Mau bapak pas ning kamar mandi. Heeh. Mbuh ngetokke apa saka sak mak kelop ngono. Akeh sentolop, senter. Awong wengi kamar mandine dhewe ora ana anu lampune to, Truk. Ah iya. Oh, senter to. Heeh. Ngapunten kula nembe matur perkara niki. Iya Kakang Semar. Malah cumeplong rasane ngatiku apa kemarengake sawetara wektu aku cumandha ing Karang Kadempel. Ah monggo mawon. Ning kanan kula nggih sarwa-sarwi kecingkrangan ngeten. Ora apa-apa Kakang, bakune aku ayem melu Kakang Semar. Ya semono uga aku. Wah malah dadi getun aku mau sempet mateni karo Antarja. Sempet. Ah sesuk ki dipikir neh, Dik, ora mung waton bras-bras ora. Aku mau ya arep dipateni karo Bapak Werkudara ke mau. Nang nganti Pak D Darmakusuma tak ojok-ojok ide, gedhe. Ora gedhe-gedhe tak ucul-ucul gedhe akhire tak. Napa ta Dewi Krama? Tak kira nek apa? Iya Kakang, nggih nek ajeng melu kula nggih monggo. Cuma ndak sak jenake ta. Oh, apate sengguni. Kepiye anggonmu? Tak dawuh mboyong Semar. Gawe srana ringge Pandhawa, nek Pandhawa ringge iso tak pangan. Sewu lepat diageng mangaksami pukulan Bathara Kala. Piye? Kok kowe mundur? Kula gagal nggih kula badhe mboyong Semar. Oh, boyonge dhewe. Iki sing tak goleki. Iki yoan sing goleki aku. Lho. Bathara Paya, Kala. Murwa Paya. Oh, kowe manuta tak boyong Pandhawa arep tak pangan. Aku ki pepundhenmu, tuwa aku, kowe ki anakku. Penere, anakmu piye? Gadeng aku ra sudi ndek anakku. Aku iki pakdemu lho.
Aku ki sesembanmu. Kowe kok ora ngajeni karo aku. Bali. Ora bali nek urung wareg wetengku mergo mangan Pandhawa. Oh, kuncungku lho modot lho. Kuncungku modot. Lho kok apik wae. Larang iki kuncungku. Ayo, ora bali sabet kuncungku panas awakmu. Tak ruwat kowe. Aja kiai. Rawuh meneh iki. Wis diguwak kok ya mesok rawuh meneh ora. Amen aku bagian ora rombongan kuat. Pemain aku. Matur nuwun nggih Den Ndara Werkudara. Yo. Pun kersa ngewang-ewangi Semar ngundurke wadyabalane Kurawa wadyabalane Durga. Berarti kebayak-kebayak sing diundurke kok kebayak wadyabalane Durga. Durga rak bakul kebayak to. Ngawur. Ngerti aku untune dikawat. Ngawur kuwi Durga Kinasih kuwi ora. Surjane ijo lah. Aja ngawur to ora. Tak sawang kok mirip. Iya. Matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Yo Semar nggih. Rahayu Kang Samya pinanggih sedaya lepat nyuwun pangapunten sak pengker kula sak rombongan. Warga ing mriki nggal sari seneng winong besari siraman. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng kalih ing sambikala kalian Gusti kang akarya jagat Gusti kang maha kawasa. Dipun paringi cukup napa sing dadi butuhe para kawula. Iya Semar iya. Yo dipol kakangku yo. Nggih, Bagong. Golekane aja lali, pelok barang le. Oke. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehan. Apa mir iringane? Cungyar. Sumyar kok cungyar. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten Ndara. Modar diurak wong semene ora.